Luundung demit Panggelimbang lima menit Di Nur Rebu Kliwon tanggale September tahun 2004 likur Kepat Reok Kenj bab sang ayat siji tekan ayat 6 Suruning obrolan ing ruang makan postulat sawetara wektu kepungkur salah siji bocah postulan kumecap mengkini aku kuki gumun jamaning desa memedhi utawa setan akeh sasat ngendi-ngendi papan ana memedhi ne endi sing ing kono panggonane gendruwo endi sing ing kono panggonane wedon endi sing ing kono panggonane pocong endi sing ing dadi panggonane glundung pringis lan sak piturute bareng neng kutho kora ono yo malah oma-oma wae padha digawe mangku kuburan guna mebocah iki langsung disaut dening bocah postulan liyane kowe ngerti yo merga ning kutho wong-wonge wis padha dadi setan dadi memedi malah keporo tuwe ala tumindaké tinimbang setan Nadian sipate amung sawijining obrolan guyon parikena, sajake kandhane postulan ing cecala ya ana bendheri. Mbok menawa setan pancen mus ora perlu meneh ngaton nggodho lan medeni wong-wong ing kutha, jertu tindake wis padha kesetanan. Malah saja setan luwih bungah jertu tindake manungsa luwih ala tinimbang dheweke. Ayo podo kita pigetake sawetara prakara lan prastawa kang wirawiri kamot ing media massa. Ana dosen S3 hukum 3 mateni bojone kanthi karikodaya kaya-kaya nemu kacilakan. Ana kang ngandhakake menawa si dosen iki 3 mateni bojone marga kepengin milih asuransine. Ana uga sawijining satpor PP kang durunging kahanan mendem. tego mulasara inggo mati bojone nadyan pus grerepa njaluk urip durung pakarti pakar liyo kang nyotonyo uta kakendalani dening piolo, mamerake badani seneng apus-apus keset kemplelet, gampang nesu drembo serakah lan sapiturute ngelingi kahanan-kahanan kaya mangkene iki maosan dina iki nemu Ing wau san kawartaake menawa Gusti Yesus ngutus para murid 12 martakake kabar kabungahan. Para murid kaparingi daya lan kuwasa kanggo nyarasake wong olo lan nundhung demit. Ora ka caritake demit-demit kaya ngapa kang kudu katundung dening para murid mau. Nanging manut panemuku, kabeh tumindak kang cengkah karo piwurang lan karsa dalem Gusti Mula tahe tumindak setan uta demit, mula kudu ditundung ditangani. Setan sing nempeli wong ing nggonuhake praupan lan pakartinggilani isih gampang dikenali sarto ditundung. Ananging setan-setane kang wis merasuk ing sanubari saenggo tumus sing pakarti-pakarti ala durjana kuwi kang luwih angel kabrasta. Ora sedhit para pemimpin negara malah padha bebedangan karo setan kanthi tumindak korupsi, kolusi, lan nepotisme. Aké uga warga masyarakat kang sacara ora sadar nembang setan brahala kanthi ngingu lan nuwuh kremebakake sifat-sifat olo ing diri Orang setresno pelem kan kinasih, kan disakramin baptis lan krisma, poro bendiri dalem gusti, tompo ayan sinartan purbolan wasiso, marta aki kabar kabungan, kan tingnya wong wongloro lan nundung demit-demit. Kepara sacerom mligi ing pirangan panutup mesuci, liwat astani romo imam, gusti ngutus para bendiri dalem kanggo mundur, marta kabar kabungan. ugai sadurunge nyarasake wong liyalara lan lundung demit saka so wong liya kasar rasaki dhisik lero Ki lan katunung dhisik demit-demit kang manggon ing awa Dewi Amrih trajang lan perngginas Tanang gawi Ki jroning martake kabar kabungan. suawi sammunjuk munjuk. Kunjungas dalam yang Ramo Soang Putra Twin yang rosuci. Amin Mugi lindorno yang Rama yang putra tuwin yang ro suci kados sing mlebu amin kongegasmo dalem yang Rama soyang putra tuwin yang ro suci amin